wis disiapi sak. Lho nganggo kok. Antuk. Brengose nang kene iki lho. Ndang ndi bose? Ndi bose? Halah wis rek tiba isis nang kene ya Allah. Wis sih. Kok idene ndel bendel. Ndang ayo yo goyang yo goyang tak tinggal kelele dangdut lah lagi wong bulu aja kene iki lho ya Allah oh ngono oh gak tak terang wisan hei wedang kuning ricik-ricik bubuk asmara terima kasih pun supe benjing nanggap nggih jeneng mantu sing iya saestu lho nggih kula tenggo oleh jam sitok wis kandhane wedang kuning ricik-ricik bubuk asmara apa wedang kuning apa wedang kuning wedang kuning yuk wis dikai tapen tidal wis
Anda Ricik ya. Nggih, pamundhute niku wau sing kagungan kersa ta? Mboten niku wau saking Bolonglugu. Nggih, niku wau apa? Joko Melarat, Ricik. Kali ngajeng wau wonten Gerigis terus ya. Iya nanti ya, ini dulu ya. Ya, dari keluarga besar nanti Bapak. Gridis sampean yo Allah. Gigis niku kali kulo pedot. Kalau gigis itu kan untu. Iya. Nggih niki tasik Ricik kali Joko Melarat. Apa udah? Apa nih? Ajar kenal si gendho aja basa topil jebulane lekaika daku arep maceng iwake pindang rama yen duwe bojo kudu sing sayang waton tan satu mandang ning kene piye arep maceng iwake ati aku duwe bojo ya sing gemati waton kowe sing ati-ati aduh rapo milih sing dawa dawa maneh kondet linjo milih sing dawa aku duwe bojo golek sing Jawa
wengi ngulon parane yen wengi rembulan jenenge ngene rasane ora duwe tresno tenan mbok anggap sepilih Ricik Joko Melarat sampun dipun aturaken kala wau saking kadang kula nggih sampun dipun aturaken mungkin dadosaken leliburing manah jam pining saya. Niki dipun aturaken wau wonten sing nyuwun grikis. Nggih niku wau wonten pamundutan grikis kalian gulu medhot. Ya. Oke, siapa tadi yang minta? Silakan naik. Nggih, sing nyuwun grikis mau dipersilakan untuk hadir bergabung. Minggah. Lho lah nggih lah niki. Nah niki ajenge dipun ladosi. Mas Bro, mbok bilih jenengan jumeneng monggo Mas Bro sing nyuwun grikis. Monggo ladosi grikis sama gulu pedhot. Mas, ya Allah. Iya. Masih barengan Sri Asisis. Yeye Multimedia kerja bareng dengan. Ayo Mas, ayo munggah Mas. Kene Mas. Abel, terima kasih. Luar biasa. Ayo kene nang nyumbang mumpung ndasa wis gak pati ngelu iki lho. Alhamdulillah. Ya. Ya. Oke, terima kasih. Tinggalkan Resna. Tinggalkan Resna.
Gis. Gula pedot. Ayo goyang yuk, sawer-sawer. Yo. Oh. Sing. Goyang lagi. Goyang yuk. Ayo. Hah? Kangen bojone sampean. Yo, Gobok asmara kangen bojone gak boleh-boleh. Buatku yang cilik arane pasir aku gampang keri ono ing pinggir awak aku mesir gelit kaya kelangan bibir aring-aring bakar gedeng nganggo geni iwas kang nyawaku iki kateni gedang ijo sak tembung dipangan cocok timbang burung alung kuluku gedhong burung alung kuluku gedhong berikis kali gulu pedhot Gulu pedot sudah. nggih sampun dipun aturaken nggih Bintang kecil kalian tadi ada yang minta kangen bojo. ha iki sik Bintang kecil kangen bojo. Gubuk asmara. Enggak usah ya gubuk asmara, gubuknya reot pisan. Wis ta. Kakek sing anyar ae. nggih wau Gubuke kobong. wau pun Andeni dipun sampean. aturaken gubuk asmara